wong-wongan sokan dilampah jengku singat mojo pinangan dan sumomba sumungkel wonten pepadani romo menopo dini ikan ibu iwun pangapunten sedoyo kalpatan abok bibir wiwit saking timur ngantos dumugi ing titi wanci meniko wonten kalpatan siap mojo pinangan dan nyuwun pangapunten wonten ngarsa panjenengan Rama saha dinikah. Saha nyuwun tambahing pangestu lajeng. Mugia dari rasa mangun banyak. Rasa lumban wonten ing madyani bebrayan agung. Enggal dumugi bisiking gegayuhan. Anak itu warga yang kan kebak yang kan tersenangkan bagian kamunya keluarga yang kan sakinah mawadah warah datan rinoso usur membes kotak hanggan rosa ngapindo rojo sana pangestu miljen saking romo menopoding ingkat sohawas kawijil tembung aris mengkuasi kuati mugia dados nojimat paripih binundel wonten telenge para doyo kinaryo gegaran gayung widadani poloko Sriat Mojo pinanganten puskasembatan lulus kerja meninjik awis saking pangestu lijeng saking jinandika sagung tamu kulo linangkung saking para pepundhen para pinsepuh ing tansah mbantah Dura Bidana niki dening kepareng-pareng panjulung dina panuji panggil Sriat Mojo pinanganten kasembatan nir ing sampeyan ingkang salajengipun mugi kepareng pahargyan ing titi wanci menika tumuli badhe kapurmakan Suki
Bismillahirrahmanirrahim.